Weteng luwe urung madang. Weteng luwe urung madang. Wah, lah surga dunia tenan iki. Ya angel men. Ora oleh ditolong tenan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Halal. Iya. Wah, masalah. Kaya ngene. Iya. Nek sing roh ora kan ngene. Kemuga renek lah. Aduh. Bu abang-abang ini kok kudu jiarnya karo bas iki. Timbang disiki codot, ini tak codotin dhisik. Lah kae sapa? Biayaan kok codot. Oh, terai codot ndas ireng. Titen ono kuwi. Tak lapone Mbah Bas. Wetengku ket mau rasanya krucak-krucuk enake balik mangan jambu lah. Loh, Mbah, Apa le? kondi sampean? Golek ubetan utang le. Pripun? Wong urip kok keblekan utang. Deloken lho, tanduranmu. Oh, terakhir codot gagas saya titenono. Engko tak gawak le parang. Tang. Dat, medun. Medun ora we? Ikut le parang tak iris irungmu. Kok penak men mangane jambune wong, emang iki jambune negara. Aku mau wis tembung, Mbah. Tembung gundulmu, tembung ambek sapa kowe? Karo sampean, nanging sampean budek dadi ora krungu. Oh, bocah kurang ajar budek-budek nang wong tuwek. Medun ora kowe? Yah, tuwek siji medhi tera kajen. Ya iki lho medun. Ah, medun. Oh iya, aku mau nggo parang arek ngetok kayu. Iki lho, Mbah. Parang, Mbah. Nggo nganu kuwi bocah kuwi, Oh, codot. Yo beteti kae sing codote menek jambu kae. Ayo, ngajak. Ampun, Mbah. Ampun. Nang, Ampun. ngomong